Diego ya. Terima kasih, bye-bye. Ayo, aku barang. Halo dulur. Sore iki lagi dolanan karo wong GMB iki. Marit. Dibangane do nganggur ana kegiatan nggae permainan e. A B C D E F G. Ayo, kok sing kalah kok? Dene, Mas. Hah? Dene. Dene. Dene gondol wong liya. Kok sing kalah gendong ya? Oke, siap. Oke. Biro lu. A B C D. A B C D E F G H I J K L M N O P Q gak tanda. Iki sing disebutne apa dhisik? Lah yo iki kok delok. Disebut apa dhisik? Iki lha nama-nama hewan apa? Nama-nama hewan. Nama-nama hewan yo. Ayo. A B C D E F G H I J K L M N O. Kowe onto. Kowe Ron. Oh yo. Siji. Oh. Loro. Oh, cemu. Telu. Ah, bagian gendong. Oh, ya. Lima wis kok bagian gendong pokoke. Eh, Rul. Oh. Angil oh. Oh, pojok e. Oh, pojok. Siji. Loro. Telu. Papat. Lima wis. Wis. Ayo orang-orang raiso orang-orang raiso disebutno. Oh bayo. Oh. Siji. Loro. Telu. Papat. Limo. Lah aku opo? Aku wis dipikiran orang-orang lu padake malah. Siji. Loro. Telu. Papa, dong. Lino, aku di gendong dewe. Ini pertama, enak. Lah yo. Ayo sapa sing main gendong dhisik? Kowe ron wong kowe urutane. Rono. Rasa ado-ado ngono lho. Tekan iki lho, tertigaan. Ulah, oke, Johan. Balik yo, balik. Salah ya orang-orang sebut nanti warai bisa nuk. Lalu pedaan Aceh. Ulah. Rul gantian Rul. Enak Rul. Jadi anak neng pernah yo. Anto orang-orang tu siapa neng? Ongi-ongi orang-orang. Oh doanya unyu. Oh punya. Ongi orang-orang. Oh, gol. Ya orang kan. Ayo, Jin, gantian, Jin. Blok. Antar. Baik, bagianku ya cekle. Ayo, Mas Jin. Enggak ngarep aku. Alat garap, Lur. Ayo, Neh. Ayo meneh, ayo meneh. Ayo meneh. Sekali kanu kamerane, Bi. Di. Siapa nang kabeh, Bi? Engko kene. Ayo. Ini, Lur. Kabar. Wah, aku, Lur. Yo. Ayo. Si, lo, lo. Ketokno lo. A B C D E F G H I J K L M N N. N. Aku sih yo. Aja di warani ya. Ayo. Naga wis ilang. Saiki nama buah gantian. Yo baleni nenek. Nama buah. Maksudnya pergantian lho. Yo kan buah yo. Oke. Ayo. Sisi dhisik ana purut. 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 Purut diminuken kowe. Dhisik anu dhisik ana goblok kowe iki pinan. Rek barengan kan yoyoan. Gantian rek sabar kok aku yo gantian kok. Yo wis urut ta berarti. Nama buah, nama orang, kegiatan. Yo nama buah iki berarti yo. Yo. A B C D E F G H I J K L L Lon lemon leci siji ya loro ayo yo papat lo yo aduh. Ah, lima wes. Londe. Bagus kene. Karo. Cek apa ya? Ilang. Wah, iya.
CC. Oke. Iya. Aku gendong kabeh. CC. Kok pura kowe itu. Loro. Halo. Papat mas, lengkeng, lengkeng, orang itu, lengkeng kok. Stop. Yo, ayo, hidup hidup. Ayo, ayo. Alah batine mama. Yo, yo, ayo, ayo neta. Rasa ada. Lu, ayo. Aku Rono, kau ikut si Rene Ron. Ayo. Parunan Rul. Iya iya. Pino sing dhisik boleh yo. Perul. Iya iya iya. Boleh. Ya nang. Ayo. Dia nek malah ono rogunan. Pal iki kok. Lha popo ae kok. Nah, sepo. Lha ngono pen asu nomor hewan. Anjing. Kita ono kabel lho. Iya wis kita, Mas. Ayo. Ah, kethake iki medene kok. Ayo nyok. Wis po. Ayo. Kone iki. Nama orang ha iki. Orang.